Jejeg iki. Iki mentol, Mas. Iya dong. Delok to wedokane gepeng lho. Mulai pulen Mas delok to Mas. Ya Allah Mas. Ora lho. Apa? Ya lho. Hei. Jedar. Kok dikai panjang umur, sehat selalu, rezekine akeh. Jenenge iki nyanyi podonga. Iki aku kok. Iki dudu acara ulang tahun, Dik. Aku udah lagi kok. Sok. Karyawan uga warga masyarakat Grimbi mengko pasti dituruti ya nak ya. Iya. Pasti nanti ada saatnya buat nyawer dan juga buat tuan rumah datang ke sini. Kudune yo ngono. Iya. Tapi iki yo ngono. Bapak Arif iki mau WA aku, gitu. Abah Arif nyuwune pupu sing nelongso. Iya. Mengko ya pangkat dituruti iya. Ya. Iki di sapa sih? Ini biar Mbak Niken perform dulu ya. Perform. Soalnya wis kewengen iki jamnya durasi. Iya. Soalnya jam 11 kita udah selesai campur sarinya. Ya kuwi. Wis pokoke di Jejeg iki. Sabar kok Mas. Kuwi masalah. Kuwi yo ngono. Mengang-menging. Ngene iki kene suwo rumasane. Mbok aja koyo ngono kuwi dadi wong. Ya. Sapa lho sing mbok cak omongi? Loh, buper. Karena Anda itu sudah pekok ya. Saya aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu bapak-bapak ibu-ibu. Alhamdulillah kepanggih niken datang Jombang. Pripun panjenengan sehat napa mboten? Sehat. Seneng napa mboten? Tontonannya gratis apa bayar? Nah, karena menikmati jane. Ya penak lho, orang tua jane ya penak. Terus iki acarane peresmian gudang baru. Gudang CV Putra Niaga Bersinar. Hah? Gudang cengkeh. Cengkeh. Kenceh. Cengkeh. Kenceh. Tuh. Cengkeh. Keng. Ceh. Ceng. Ceng. Apa tuh kok cang-ceng iki? Tapi ya wong mantene yo iki gudang cengkeh apa ngarepe ra ceng. Cengkehi apa? Dike rokok. Ya ki rokok. Oh, bentuke piye bentuke? Bentuke ngene, terus mentol ndase. Ndase iki mentol. Oh, ngono. Ya. Semoga dengan adanya peresmian gudang baru, semoga semakin lancar, semakin sukses, semakin lestari, semoga semakin banyak karyawannya, dan semoga tetap jaya selalu. Amin barakallah. Amin. Semoga semakin maju. Maju ning dineh wong wis enek. Semakin maju ki maksudnya CV-nya ini. Oh, CV Putra Niaga Bersinar ini semakin maju dan akan membuka cabang baru lagi. Ya, mesti gudang anyar neh. Engko nek ana gudang anyar neh, pasti. Campur sari Mayangkara maneh. Oke. Iya. Ayo kita nyanyikan lagu yang berikutnya. Oke. Kenapa ya nyeprat ya? Nyapa? Kecer no. Apa nih? Mbok aja suwi-suwi kowe iki. Lungguh ning kene iki ya ana wates. Ya kan
saking menikmati to. Bokongmu koyo mentok ngono. Wedi. Kok bilang gede tuh? Ini tuh semot, you know. Wow. Langka loh orang sepertiku ini mempunyai body yang seperti ini. Iya kan termasuk body manusia yang... purba. Langkai. Weh. Iya. Heeh. Sudah. Setunggal tembang ingkang sampun diaturaken. Wis loro Lah ya iki mau sik tas iki lho siji kok Iya, ora iya. mesti mau double-double. Iki yang ngono no. Apa? Panjenenganipun Bapak Suyitno. Iya. Iki diaturi jumeneng. Oh gitu. Sekarang. Kok sik to? Kenapa? Iki lho, Pak E. Oh, iki Pak Suyitno. Uduk no. Lah coba. Heeh. Dulure. Siapa Pak? Iki Pak, monggo Pak. Request lagu ya khusus buat Pak Haji Suyitno. Iki Pak. Lagune sing sendu gitu ya. Seneng dusel. Seneng dusel maksudnya. Bener ya? Hah? Hah? Sendu. Piye wi lagune? Seneng dusel, seneng du. Enggak. Pripun, Pak? Lagune pripun Pak niku? Ya sing sendu, seneng dusel wae itu. Judulnya seneng dusel. Jadi Pak Yit iki seneng dusel karo Bu Siti. Tapi kuwi lagu opo? Iki ngene, diparingi sing lagu duet Pak nggih, duet Pak nggih. Sing penak. Heeh. Fufu sing nelong fo. Oh, fufu susah. Ya. Ya. Iki diatur uga. Fufu seseng tak kurang. Lho, piye to? Engko ditambahi neh. Oh iya. Nggih, pangapunten kalian Terima Pak kasih sinten. banyak. Kalian Pak sinten? Pak Usman. Pak Camat. Pak Camat, Masya Allah. Iya, Pak Camat, matur sembah nuwun, Pak Pak Camat, Camat. terima kasih Pak Camat, ganteng sekali. Pak Camat, semoga rezekinya banyak ya Pak Camat ya. Barokah. Semoga banyak istri, banyak rezeki. Banyak rezeki tok rasa banyak istri. Enggak ya? Wong siji ora kopen kok. Ih, Maksudnya siji Ya, malahan lu. kok. Heeh. Iku mau. apa iki sakane takdirku sing cakep. Ya, ini kita panggil ini pacar aku ya. Iki Ojo gara-gara spiral. nyapa? Sopo pacarmu? Iki pacarku loh, wajahnya mirip karo aku kok. Allah, paling ya sik ganteng kayak Dewi kok lu masane. Endi? Wis ae. Iki loh. Aja kok. Piye, Mas? Nyapa? Iki pacarku loh. Apa nih sing pedhot? Wajahe kalah. Ganteng akeh kene kok. Ganteng pundi, Bu? Ganteng Mas Walden apa ganteng niki? Ken sik. Nyapa? Dek, Halo, nek Mas. balas dendam ra usah ngidek Oh. sikil nggih. Yuk kayak sepatunya kaya ngono Mas. Sing sitoke urung. Ngapur. Iki pamundutane saking Abah Harip. Iya. Nggih. Abah Arif piyantune kang pundi? Nyapa to Mas jane men benakne kuwi tak benakne apa piye? Iki to. Lah. Apa to, Mas? Ora tak. Aku nek ngerti wong wedok ayu rada piye ngono lho. Anu atur. Rada gumo. Apa nih sing adek? Gumo. Aku berdiri Lah ini iya. lho. Lah. Kok pasuk kuwi. Kang Mas, Dalem, Dek. kula boten saged. Terus ke kalian jenengan Kang Mas. Terus niki bagaimana Kang Mas? Potensione iki kurang bandar. Kang Mas, malah kebanderan. Oh iya, enek rumah satu. Heeh. Mas Walden ganteng sekali. Iya, Dek Niken juga cantik sekali. Makasih. BTW udah punya istri apa belum? Piye ngene iki? Sampean punya istri apa punya suami? Loh, kok punya suami piye? Punya istri toh? Punya istri. Iya. Pengennya punya istri berapa? Satu aja. Satu aja. Satu di Jombang, satu di Kediri, nanti satunya lagi di Surabaya, satunya lagi di Sidoarjo, terus di Sragen ya ono Wes Mas, Solo wes Jogja. cukup. Ibano Valden Wes Yosromoan. Kan siji toh? Iya neng ya. Heeh iya. Gak boleh ta? Ya ora oleh. Oleh ra Loh, apa-apa. lah terus piye nek gak oleh? Ya satu untuk selamanya. Lah yo satu ning Jombang. Ya gak oleh wis jenenge akeh. Lah kan aku ngomongnya mau satu. Jelas nama, jelas nama. Dadi ngene lho Mas. Wes sing Sopo sing salah? Nek sing salah iki sing delok ya to. Lah apa wong bocil kok didelok Mas Walden Iya. kenalan dulu aslinya dari Iya. mana? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bapak Ibu.
Heeh. Sampung tepang napa dereng? Meteng. Oh, dereng. Hah? Tepang, Mas. Oh, tepang. Ya. Oh iso meteng iki. Piye to, Dik, bojomu kuwi, Dik? Oh Mas Anjen ki bojoku sing pertama. Oh, bojomu sing kedua Bojoku sapa? sing pertama ya iki, sing kedua ya mbuh ngene. Aku sing kepiro iki? Hah? Aku sing kepiro? Sampeyan aja karo aku deh Mas ketake. Nyapa? Ah, dhewe wis gak cocok. Heeh. Oh, ngono ya. Wis. Heeh, mending sampean ku tak gandengne karo Lintang. Ya kuwi lho. Aku tak karo iki. Ya wis. Oh, ngono. Heeh. Bu, kula cocoke kalih Dek niki napa kalih Dek Lintang? Nah, ayo. Ayo tang kene tang. Sopo cocok karo niken? Iki lho cocokne. Lah aku ki bojone iki lho, lek ngene iki dhewe iki cocok. Ya cocok kok. Cocok ngene kan ki angka 1, ki angka 0 dadi 10. Ah, dhewe angka 11 ya, Mas. Heeh. Pada cilike ngono lho. Wong biasane nek cilik iki mesti dawa, Dek. Iya, nah. Masa ta? Apane? Iya, Mas. Lah, gunanmu piye, Mas? Dawa no enak. Lah ndindek mae. Niki mbek aku padha ndeke. Ngene lho serasi sitoke Loh. sitoke dhuwur. Lah ngene. Lah dhewe kan pas ya ta. Iki jenenge meneruskan Meneruskan keturunan. Keturunan. Heeh. Iki Aku yang memperbaiki keturunan. Anakku sok gak cindil malah. dadi ndukur Yo malah ngono iki. Anake dhewe kaya apa, Dek? Kayak ngano jerapah. Gandrung. Yo nano jerapah. Nek anake dhewe sok yo. Enggak sih to. ayu yo. Nek awak dhewe to nek mlaku ning mall ngene iki terus pantes. Ya, Mas Falden sama siapa? Sama istrinya. Lah nek kowe, Dek, lho, Dek niki kan sama siapa? Aku lo gandeng kirek. Kaya untung ora. Astagfirullahaladzim. Ora maksudnya adewe iki ade wong loro gandeng bojo karo adewe iki ndek peliharaan ngono lho. Kok iso sampean ki pede, sampean ki bojoku lho. Aku ki gak tega ngelakne sampean kirek. Ora masalah aku yang ngono. Mas aku mau kirek-kirekno, Dik. Ora Mas, adewe iki ndek ingon-ingon pamane, Iya, ndek iya. ingon-ingon pamane. Kuwi kan ra duwe kuwi. Kok ngece ya, Loh, Mas ya. ngece ya, Dek? Awake dhewe duwe ya. Duwe. Kalau babi hutan iki. Ah, Ih, babi. babi iki glowing. Yo Nah. glowing. Lho adewe yang duwe Iya. celeng mania. Wis diomongi ae. Iki celeng mania. Lho, celeng iki apa? Celengi yo Celeng iki babi apa ora? Heeh, babi. Babi sing tapi kiri. liar. Ah, melok-melok. Melok-melok. Anu Ora ae. apa-apa, adewe kan melarat. Duwe asu ae, duwe asu engko digodak iku. Ha. Babine ae digodak. Heeh. Ora apa-apa, Mas. Asu iki nek ana wong ngene iki mesti mlayu. Heeh. Berarti Nek ora jajal tak praktekno ya. Heeh. Piye? Ngene. Heeh. Terus ngene. Oh ngono. Jajal lo sesuk nek ana asu to, sampean ngene terus ngene. Mengko asune mlayu. Melayu. Oh. Nek ora to, berarti melayu wo. Apik kuwi lho timbang asune. Aja ngono, ora oleh ngelokne wong. Ora. Ora oleh adewe iki keluarga yang Keluarga berencana. keluarga bahagia. Kita juga ya. iya dong. Delok to wedokane gepeng kan lho. Ayo, Be. Wedokane kuru. Yo, Be. Kuwi jenenge gak teratur mangane ya to. Delok. Ini gini sih ya. Bojomu Mas, bojomu lek pulen Mas delok to Mas. Ya Allah Mas. Ora apa-apa bojoku gepeng, ora apa-apa. Nek dhuwur iso muser ngono. Delokane, delok Lho, bokonge. apa? Ya melo. Eh, Duwe bapak. nek wong lemu kuwi ya bar ipik-ipik cegen wis. Bar. Nah iki sing lanang lepra iki. Lepra. Ora trimo Hah? kendangane Mas. Tapi Piye? goyangan timbangane goyangane Iya, wis jajal. jajal wis. Ayo Mas kendangane Mas. Ayo. Jajalan iki lho. Jajalan. Bojoku koyo ngene Iya. bojoku. Ayo Mas. Ser. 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 Ngerti dhewe iso ngosek. Hei. Wis ndak dah. Jajali aku, Mas. Jajal aku, Mas. Ya. Ya kan ngene-ngene ora duwe bokong ya iso joget to. Masa Lho, lu wae iso muser-muser to bojoku. Nggih, ora percaya. Apa? kayak semut. Semut. Semut iki. Ayo Mas kendangane Mas. Jajali meneh ayo dhewe joget bareng. Api-apian ya. Ya. Kok nek nganti api aku bojone ijal. Ya. Ijal apa mboten, Bu? Oh, ijal Mas. Ijal.
Idokno Dek, idokno. Endi Mas tangane? Ayo. Ayo, api-apian. Nanti api-api piye? Bojomu tak ramut ya. Dilokan iki lho. Iya. Solah bawane. Kaya ngene iki lho. Ya. Bojoku. Latihan bendino. Kok kaya ngono to, Mas? Sik to, kok suwe-suwe asam urate kuman. Lho, Apa ini? Den sarden. Apa ini Pak Bu? Apa ini? Piye ndul gendul? Apa ini kan Pak? Api lintang. Ah. Berarti kesepakatannya mau ijolan. Ijol bojo. Ijol. Ayo. Ijol bojo. Ya wis ora apa-apa ya, Mas. Sak dhewe ngene iki lho ora apa-apa. Lah, wis tiba-tiba nerima tiba. Wong wedok murahan ya ngono kuwi. Ijol bojo nek gelem. Nyek dengenane nem. Lah kowe kok yo gelem padha wae. Hah, lah gua telek malah entuk berlian ae. Ya gelem to kene. ngono ya? Lah iki gua berlian malah entuk telek. Ora masalah telek tapi kan menghasilkan. Ora ono telek kok menghasilkan. Telek pitik kuwi gawe. Aku ki ora sia-sia loh, Mas. Aku ki tipene setia. Lah kono kuwi kaya piye? Wis ra apa-apa aku ninggalne niki ra apa-apa kepenting kene awakmu. Lah wong setia kok. Tapi Berlian lho, dibuat. penak aku. Mau bilang apa kau? Ngono kuwi to lepra. Mau sediluk terus metu, plekcur ngono kuwi lho. Apane? Nemplek terus mancur. Apane? Iki lho maksude iki. Tangane nemplek ning keran, diputer terus mancur banyune. Wah, untung kowe. Apa? Ning Jombang ngomong kaya ngono kuwi. Gene. Lah napa? Kuwi nemplek terus mancur Lah masane lho. apa? Wong kene mancuri suwi kok. Tang. Ah, dhewe jek cilik lho tang lek Lah ya ora Apa to? ngono kuwi ya. Mamane kopri gong tekan kuping ngono lho. Ora. Piye ngono? Tenang wae. Den sarden. Piye ndul gendul? Iki ngono niken karo Lintang isih urung cukup umur, Dik. Ngono. Jadi awake dhewe harus memberikan edukasi Motivasi yang baik dan benar. Ya bukan. Edukasi. Kamu masih kecil semua. Kita Masih. sudah dewasa. Aku Tugas tuh- kita mendewasakan. Loh, tapi aku enggak mau dewasa sebelum waktunya. Ya toh tang. Iya nah. Ya udah kalau gitu kita karaoke. Ya ayo. Ayo kita mendem las. Mendem. Gua melu. Buatane cilik ora oleh. Cilik ku gak oleh mendem-mendem. Iki oleh karaoke. aku mbek Lintang ki jek kelas 1 SMA. Oh, betul-betul. Awak dhewe malah isih SMP. Es telu awak dhewe. Dene ini pilek kok. Ayo nyanyi. Kita kan seumuran ya, Iya, toh? kamu golongannya laki-laki sama laki-laki. Kita perempuan sama Perempuan sama perempuan. Pinter-pinteran IQ-nya pinter-pinteran. Iya, dong. Cepet-cepetan lagu. Cepet. Ngono. Iki sing lagi viral. Apa? Tambal ban. Tapi dirubah sairnya. piye? Ngono. Ayo kena ora? Kena? Bisa aku. Oke. Ayo. Bisa gak, Tang? Bisa, Mas. Piye? Kowe Oke. ketake urung sepelan karo aku, Tang. Ya ket mau ki ya nyapa ae lho ngono kuwi. Iki ceritane mau sing bojo sing endi, Mas? Ora sida bojo-bojoan. Ora sida bojo-bojoan ya. Monggo awake dhewe ayo njaluk Bu Siti wae. Oh. Bojo situ-situ lah sing rusak-rusak ora apa-apa. Menawa karyawane ana Anu sing lho, rabi. Iya, Mas ya. Lanang kuwi lho. Heh. Ayo. Ayo. Sapa Diganti sing syaire to. Aku sik sing ndemat jenenge sapa? Pak Suyitno selamat. Pak Suyitno ae lho. Yo. Gak usah tek selamat. Kok ngeleng-eleng jenenge wong iki piye to? Ngene. Sida apa ora? Mbak? Sida. Ayo. Dalu niki ana tang Jombang. Tang Jombang daleme Pak Suyitno. Pak Suyitno ganteng sekali. Moga-moga rezeki banyak sekali. Langsung disambung to, Mas. Yo. Yo. Awakmu no sik. Lho awakmu sih no. Yo, Tak parane ning polsek lho. Sabar Pak Kapolsek ning kene, tenang wae. Bentar. Suwi, IQ-ne rendah. Tasya kurang peresmian kujang CP Putra Nia kabar sinar bengi iki muga warga kabeh tansah pinanggiya karahanan
Kuwi, Mas. Siapa jenenge? Mak Cedar. Pak siapa? Pak Suyit. Pak Suyitno. Heeh. Pak Suyitno. Pak Tenan Suyitno. Pak Suyitno. Pak Suyitno. Pak Suyitno. Yo, kan. Yo ababmu lho. Bu Siti, Bu Siti. Nak jedar, nak jedar, Pak Suyitno jedar. Apa nih? Tok wabuk karo Pak Suyit. Lah kador ae. Ya ora ngono Pak Suyitno. Dor. Ih, Pak Suyitno dor. Pak Yit, niki lho Pak Yit tiange. Kali Bu Siti niki lho niki. Pak Suyitno nanggap Mayangkara. Mayangkara dari kota Kediri. Pimpinan Niken Salindri. Piantune ayu dan seksi sekali. Ayo Tang. Ayo Tang. Tang, ayo Tang. Tang. Ayo. Dek mosok klebon to? Klebon to mosok. Ayo Gusti Mas panase po. Ayo dijunjung ae. Dijel panas mana? Dikon aku kes Mbak. Kok gladir ah? Kleru ya. Kleru. Ayo Dang. Anu Valden sik Valden. Valden ayo. Mike kecaprak yo. Sepurane lho Mas, aku ngono iki pengen bolak-balik ya Mas, ora apa-apa. Anu. Ora mlebu rumah sakit tuh lho. Dadi sariawan lho. Mas tak kira Mas. Dadi sariawan lho, Mas. Mas maaf. Ojo ning mburiku. Aku arep nambah. Iki nangis apa guyu ta jane iki? Wes, ngomong aku. Wis to nyerah kowe. Mas luwere, Mas. Cep. Aja nangis. Cep, jangan menangis. Dan. Ayo. Tambah bane urung mari lho. Valden. Nyanyi. Loh, iku durung kobong ya berarti. Ora, Urung kabang. bar iki awakmu sik. Oh ngono. Ora. Adina iki Pak Suyitno nanggap campur sari Mayangkara sing dipimpin Mbak Niken dari kota Kediri. Pak Suyitno sedang undang lintang bersama campur sari Mayangkara. Pak Suyitno sehat juga dan umur panjang. Terima kasih umur panjang. Rezekinya berlimpah juga. Bapak Suyitno memimpin gudang. Ketahuan. Jane genah ora? Ketahuan. Kobong. Carane ngono aku ya iso. Dan semoga Pak Suyitno tambah sehat. Ngono. Kok dikai panjang umur, sehat selalu, rezekine akeh. Jane iki kudu nyanyi podonga. Iki awakmu Aku kok. iki tutuk acara ulang tahun, Dek. Aku udah lagi kok. Aja. Dia kena gilani muncul. Lah piye? Aku juga mendoakan ngono lho. Ya. Tapi kadang aku mang yo sehat selalu ngono lho, Mas. Tapi kira tutup dadi ndonga. Pak Suyitno piyantune ganteng. Gagah berwibawa. Terus rata rezekinya. Pak Suyitno sawerannya mana? Ket mau di alam kok ra metu tekan kene. Percuma Pak Suyitno ra nyawer. Esuk rezekine saya lumpuk. Mak jedar. Pak Suyitno mana? Ayo Pak Suyitno. Pak Suyitno tak parani apa rene dhewe. Sabar. Aja marah, Iki Mbak. panggungnya dulu. Jangan ya, Dek ya. Iki
Pak Suyitno berbahagia, tenang wae we. Pak Suyitno dewe, Pak. Rene. Iki ta Pak Suyitno. Ngawur. Iya. Oh. Iya kuwi. Lho. Ayo kayak mau marah-marah loh kayak mau. Aku mau guyon loh, Mas. Iya ya ora kok. Tenang. Tenang wae. Mau aku. Emak jedor. Masih enten, Pak. Kowe iki yo ngono rumah aku koyo copet ae terus sembarang-barang. Nggih. Ngapunten Mas. Pak Suyitno. Mboten, Mak, mboten. Oh iya iya. Ah, nanti. Lanjut. Apa Mas? Nanti Gatel toh? berlanjut. Oh, pikirku nek gatel. Siwon Mas. Memang dikai pira? 20 ya. Ijo. Bersyukur. Oke Mas. Kemo entuk piro kan? Hah? Kemo entuk piro? Aku mau entuk 500. Aku mau entuk 300 tak lebokno kono. Kowe entuk piro? Kang. Aku mau yang dorong atas sih. Kowe entuk piro, Mas? Ijo. Ijo. Kok ijo? Ya bersyukur. Iki lho jodohku. Ijo. Ijo. Iki lho Jombang. Iya, iki coba. Apa nih? Ungu. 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 Mupa. Untumu. Unggulan untuk Mas. semua. Ah, ya. Bener toh? Iya. Wong wedok-wedoke do entuk gambare sing lanang. Sampean wong lanang entuk gambare wong wedok Iya joget. bener, iki jodohmu mas. Heeh. Niki lanang ae. Tapi iki lanange mercing iki. Pucet raine. Kok iso pucet Dari sih siapa? Orang oleh menemui pahlawan kita loh. Iya Wi. loh. Tanda jasa loh. Tanpa adanya uang 20.000 tidak akan mencetak uang 100.000. Merdeka. Lah sampean ki dituturi loh kok malah. Sik. Iki piro, Mas? Anu 20. Nah, iki 20. palike 20. iki 20. 20 ping 4 pinten, Bu? 80. Nah, saiki tak kei duwe 20.000, mengko aku njaluk 50.000 nek kurang tak beli. Iki 20.000. Ya kan? Heeh, iki kan 80.000. Sarden jaluk duit 50.000. Heeh. Gak, sik. Piye? 50.000 kan ngene Mas ceritane 80.000 iki tak dum 20. Lah iki 80 tak kena sampean mengko aku njaluk susukan. Wah, iya. Ya. Berarti ben dhewe kan anu to disusuki. kelompok to kelompok. Iya toh. Ngene Adewe wae. iki grup. Ngene kan ngene. Iki tak wehne awakmu to. Heeh. Minangka awakmu kan pimpinan ning Mayangkara. Heeh, terus aku mbokon susuki kere. Terus diwehne awakmu kok. Nyewe pempen kono kok. Ya wis. Oh, guyu iki. Makasih Pak Sini. Nanggap, Bu. Guyang guyu iki. Ibu Ah. aja nek guyu Eh. kok kelen. Nok niken Dalam. dan Lintang Kairo. Nggih. Iki kan yang spiral-spiral di YouTube. Viral, cuma tambahin spiral. Kok viral lo viral ki ya padha ae. Usus sowang itu rasanya. Napa enak? Ngerti gak aku mau cawi orang ke tangan kene. Ke tangan kene. Ya ampun. Dosa. Layak rasa Tidak jamban. boleh. Loh, kan kene kan nyekel ciduk. Lah ciduke mau pergi nguyuh sapa to lho. Oh, Ali. Iki Ali ya apa ulo? Lek Ali kok melet-melet. Iki kita harus menunjukkan olah vokal dari Valden. Ah! Cocok. Nadane apa Mas biasanya sampean? Nada apa? Nada Nada musiknya. Nada dering. Nada musik, nada Nada musik. dering. nada jering. Nada musik. Nada. Oh ngeyel iki apa to? Dian saja. Piye to, Mas? Ini lho. Wis Mas bener aja nek iku mbok pek bojo wis kono. Ngamukan kok, ora kaya bojoku alus sareh kaya ngene iki. Bojo sing sok sepoken biasanya nek ditinggal pegatan iki meneng ae. Iya. Ora iso nek aku ora trima. Ora trimo nek aku ngene iki kan bojo cerewet ra apa-apa. Makane aku guru. Mikir kok. Ayo Mas Walden. Satu persatu. Coba ral lagu. Ini tengah. Dijajal sik nadane. Gandrung lintang. Nadane Iya. apa, Mas? Nadane, Mas. Nada dering, Mas. Ya wis nada D berarti kowe iki kok ra percaya. D mudune sol.